Kasihan Pak, kasihan Bu, kasihan Pak. Pak Joko lo bro ya? Kayak Pak Joko ini. Kayak yang ini tapi Pak Joko tenan pora. Koyok sih bro. Bro. Ya Allah, ya Allah. Ayo dia ini gede jur, gagal paling ngene piye bro gitu. Iya. Kok iso sampean dadi koyo ngene iki ceritane piye? Jenenge nasib Mas, ono ora ngerti, kadang ini dhuwur, kadang nang ngisor Mas. Allah, masyaallah. Iki sampean wis makmur, Pak. Mangan apa Mas? Sing mangan ora ono. Ya, mangan, Pak. Rumangan ya. Sampean iki tak dandani, tak ganteni bajune sing rada apik ya iki kok ya. Iki rambutnya sampean bareng putih kabeh iki di irengnya ya kok bar iki ya. Iya, Mas. Kok bar iki tak jek jalan-jalan karo ning KFC, wis tau ning KFC bro. KFC Mas, belum mangan ora ono. Sampean kok tak jek ning KFC bareng-bareng ayo. Ayo. Dandani ya. Jajan saya. Ya, metu sih. Loh, sakake tenan iki. Ayo deh ben ngono sih. My Iwe shampoo penghitam rambut kini tersedia dalam bentuk sachet, sehingga lebih praktis dibawa kemana-mana, lebih mudah digunakan dan yang pasti lebih murah, juga ada garansi uang kembali jika rambut tidak hitam. Bisa didapatkan di semua online shop. Jadi apa bisa nang ganteng Ini kan saya. Ayo saya. Ayo nih KFC jalan-jalan. Sampaikan pada jiwa yang bersedih. Nah, iki lagi jenis KFC ku le. Iki Mas, Pak. enak iki Mas. Dari kene panganannya enak-enak iki. Ayo mudune sih. Aku medune Mas. Yo. Wah, apik ya Mas. Ya iya apik. Ayo Mas, medun Mas, mangan Mas. Ya ngopo aja aku mangan. Lah mau jenenge jalan KFC Mas. Ya aku iku ndedoi kowe ne. KFC ku nggone ning kene iki. Lah iki terus kan apa aku Mas ini Mas? Ya pindah ning kene wae. Aja ning ngarep omahku mau. Lah mangan Mas. Lu kene dhewe tau ngomong kok. Lu mangan kowe ning warung biasa atau ning KFC kok. Terus piye Mas? Yo wes. Tidak kono ben bangun lho di rumahku. Wah.